Pelan-pelan, tarik Ah, pelan. capek ah. A few moments later. Halo Re, aku Grace. Dek kene aku kate cerita seorang legenda, seorang pejuang sing enek di hidupku, seorang sing lek nggawe status WA aku mesti ono godhong rutuh. Yaiku bokap nyokapku alias bonyokku. Bonyokku, Rek. Nah, bokapku iki kan pensiunan guru. Nah, beliau itu setelah pensiun itu mempunyai kebiasaan baru, punya momongan lah. Momongannya iku pitik. Nah, pitik ayahku iki, aku yang nyebutkan ancen ayah ya, Rek. Ayahku iki kayak gak mek sak kandang rong kandang, tapi ada beberapa kandang dan beda-beda umure. Kayak misal kandang iki ku umur piro, kandang iki ku umur piro. Nah, terus sejak saat itu ayahku ku lebih sayang pitikku daripada anak-anaknya dan bojone, Rek. Kayak ben ayahku nandi-nandi ku sing dieling aku pitike, pitike, pitike. Kayak ben makan nandi ngono, sisa makanannya dikira pitike, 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 pitike ngono tuh. Terus anak suatu saat iku kita iku lagi jalan-jalan di suatu restoran ngono kan. Enggak sih ya, iya sih, di restoran. Terus beliau iki moro-moro nyeletuk ini, "Eh, iki oleh metu dhisik, makani pitikku di omah gak?" Padahal iku jarake iki waduh ngono lho, sekitar omahku Jombang kota sekitar 30 menitan. Lah, terus aku ini ya, sing temen ayah pitike iki babah jaro gak makan ya gak apa-apa, sing penting dhewe makan dhisik. Terus ayah kayak, "Wah, gak oleh ta, Kak?" Be oleh ngono. Ya, iya, dia lagi seneng-seneng loh ya, duduk duduk mikir pitik ae. Terus aku ambek masku iku jaraknya beda 6 tahun dan aku ku wedok dhewe ndek keluargaku, eh, dek keluarga aku, dek mas-masku. Jadi mas-masku telu iku lanang dan aku ku wedok dhewe. Nah, karena aku wedok dhewe, aku ku diomong arek sing paling manja, arek sing titik-titik kudu keturutan, titik-titik kayak kudu oleh sak detaknya. Tapi ancen iya, Rek, ancen iya. Nah, terus ayahku rek manggil aku dan masku ku beda, Rek, guguk kakak tah, koyo mbak tah, koyo adik tah, ya apa enggak lah. Ayahku ku lek manggil aku ku Awuk lah, lek manggil masku iku Anang. Nah, ini suatu saat aku ku ambek ayahku, ambek masku dan keluargaku metulah jalan-jalan. Nah, dengan panggilan sing wis kebiasaan iku di omah, aku ngerasa gak aneh kan. Aku ngerasa kayak ya wis, iku mungkin panggilan sayangnya ayahku nih aku. Nah, terus kita jalan-jalan lah. Pas jalan-jalan ternyata ayahku ku marah-marah nyelok gini, "Wo, wo, rinio, ki lho ono makan kesukaanmu," ngono kan. Nah, dengan bangganya ya aku rono dong. Aku ngerasa aku dipanggil ayahku, aku ngerasa kayak bapakku ini. Nah, ya lah, kita aku kayak notice lele orang-orang sekitarku iku masih aku, ayahku dan keluargaku. Kayak mungkin mereka ngerasa kayak, lah, masuk jenengku iki aneh-aneh ya, padahal jenengku iki Awuk, panggilan keluarga, oh, panggilan sayangnya ayahku nih aku. Nah, gak berhenti sampai kono, Rek. Ayahku iki kan guru. Nah, aku iki ambek nyokapku alias bundaku, aku ku gak oleh les. Dari apapun sing aku gak iso, beliau iki nyuruh aku iki belajar dhewe, lek gak ngono takok bokapku, ayahku. Nah, padahal ayahku iki seorang pensiunan guru SD. Kan beda sih, Rek, guru SD ambek guru SMA ini gak iso dipadakno. Nah, tapi aneh ayahku iki koyo ya apa ya? Ayahku iki gak iso teknologi. Aku pernah suatu saat aku iki pusing kepalaku. Terus aku ngerasa kayak mungkin aku kakean beraktivitas ini. Nah, terus aku ditanyain ambek ayahku, "Kenapa, Wo?" Terus aku kayak ngerasa kayak, "Iku loh ya, aku capek habis ngerjain tugas ini gini." Saya aku ngomong ini, "Paling kakean pakai kakean delok toktik, eh, apa, Kak, jenenge, Kak, sing aplikasi sing digawe delok-delok video lucu iku lho, Kak." Aku, "Apa sih ya?" TikTok apa sih? Aku ngono mau mikir ya, rek. Tibake TikTok. Lah, terus aku ya TikTok apa ya? Aku ngono. Ternyata aku TikTok. Padakno TikTok ambek Toktik. Terus dan ayahku iku duwe kebiasaan nyimpen duit iku ndek ngene, di sore kasur, lek gak ngono di sore bantal. Suatu saat iku aku ku njaluk uang lah ning beliau. Ya, minta uangnya ya, aku ono kelompokan, aku minta uang. Nyari oh kakak, nyari oh tahu, aku kayak sondok sensitif ya lek njaluk iku. Aku gini, berapa sih ya? Apa boleh ambil berapa sih? Terus ayahku ngomong kayak di sembarang tahu, terserah. Terus aku juga lah, dek ini ya kan pikirnya dek ini dompet itu, ternyata iku diselipno dek gene ada ya obat lamuk. Jadi ada ya obat lamuk kan gini, digawe dompet ambek ayahku. Tapi tambah rene ku aku ku tambah ngerti kene apa ayahku ku duwe panggilan sayang ning aku. Kabeh-kabeh ku ngongkon aku belajar ndek beliau. Ternyata ndek sisa-sisa umure beliau, beliau iku pengen anake iku lebih deket ambek beliau. Kemudian kan beliau kan sudah bekerja seumur hidupnya kan. Beliau bekerja di seorang guru, dari seorang guru, jadi beliau pengen kayak sing terbaik kayak anak-anak, kayak aku, kayak masku gitu. Kemudian masku kan sarjana pertama, jadi arekku yang paling disanjung-sanjungkan daripada aku. Aku kok kayak tidak, Grace ini sangat beban gitu. Nah, iku ae tete aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Nona salting statue abis buang.